kan sing ngulang innalillahi niki lak Kanjeng Nabi lah. Kanjeng Nabi niku ngulange ngangge Quran. Quran niku teng Mekah. Berarti Quran niku bahasa Arab. Mlebu teng Jawa innalillahi wa inna ilaihi rajiun, wong Jawa ora paham. Mula kalih para wali innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawake ngangge tembung aja lali sangkan paraning dumadi. Nah, sebab kecenderungannya tiang Jawi niku biyen niku nyanyi, mula akhirnya tembang sangkan paraning dumadi dipun dadosaken tembang khusus ngelingke menungso nek bali ning Gusti Allah dipun jenengke tembang maca pat. Napa maca pat? Wong urip kudu iso maca barang